Niki Kak sing keras-keras niku sik pripun to? Ya wis pokoke anggur kuwi rada keras. Oh ya, anggur kok keras to? Muni anggur ora. Anggur ki mblenyek ya. Apa? Keras ki watu, kuwi keras. Anggur ki mblenyek dipincet ngono ya kaya telek padha. Kaya telek piye? Iya, kaya telek maksudnya kaya telek. Iya. Enggak keras si watu. Iya. Atos. Karo sing rada sopan ning ngarepe Pak. Oh nggih, kula kita sopan nggih, pangapunten nggih niki. Waduh, mancen niki kula niku dasare rada petuk. Dadine nggih di ngapura mawon. Nggih. Batine Pak Burhanuddin ki mesti iki wong apa? Nyandang Jawa kok omongane itu cepat. Iya, ya wis ben apa-apa. Ya, kowe ngaturke pamundhutane Pak Leo iki sa. Napa niku? Tembang kangen maksudnya. Tembang kangen. Oke. Wow. Ngangge bawa mboten? Nganggo bawa. Oh nggih. Men iramane rada keras kuwi karepe Pak Ustad ana sing grenengan mbok sing rada keras-keras. Iya, ayo ngecor. Ayo. Mangga. Aja turu sare kaki. Ya nyuwun pangapura karo Pak Ustad. Niki soalé blasteran Pak Ustad tadi. Iya kula blasteran. Dados kula niku blasteran gembel karo wet. Apa? Gebas wedhus. Nek jare Pak Seno ne kuwi. Aja tak omongke wong kowe iki tak apusi kok tak omongke. Engko aku dukani Pak Ustad. Ngurusi dene kok kurang ajar. Blasteran gembel ro gibas. Lah ya dosamu to beratine? Hah? Dosamu kuwi ne beratine ora pareng menungso e wedhus. Ayu-ayu e wedhus. Wedhus iki ana sing ayu kok ya. Ono ya. Wedhus iki pipine nang ndi? Oh ning yo ning kene ne. Lah. Lah ning endi? Nang mburi kok ya. Kok iso? Wedhus kae mesti nek ngambung mesti mburi. Oh iya ya. Kok iso ya bener. Ya tak ambung mburi e aja kowe. Lah lega kowe patrape kaya wedhus. Menungso kowe lho, kowe iki menungso dudu wedhus. Karo dalang nek patrape kaya wedhus kuwi. Lah ya attitude kuwi lho. Ora apa-apa, aku wedhus ra. Patrap. Aku wedhus ra apa-apa, sing penting aku iso mbayari kowe. Wah, bayari omong ning angkringan. Angkringan iki kelase bedong ya Pak Ustad ya. Paitan papat 4.200. Makasih, Bos. Lah iya wi Pak Ustad, nek Pak Seno ya mosok angkringan ya munggah setik. Ben dina wayangane. Masa nek nyuguhi ya mung sop-sop loncoman. Rawangun ya nek daging-daging wedhus po piye? Njajake wiyaga, njajake sinden ning restoran mewah ki ora bakal di matur nuwun ya Bos, ora bakal. Iya ya. Liwat ngarepe we tanpa noleh. Ming ngelapi cangkem. Ora krasa nek sing bayari aku monggo. Iya. Ning angkringan ya berarti. Wong ning angkringan jajake kanca-kanca sing nganu do ning angkringan kuwi. Telas pinten Pak jenengan? Sementen nggih. Pun mboten sah bayar. Wis tak bayari ra ketang mentek 1.200 sih. Aku arep lunga e. Makasih ya, Bos. Ya. Wis gelem. Kajen ya, Pak. Mban jajake sindan len jukuk mbungai. Kudune es teh men jupuk jus apokat ngono. Ayo ngono soda gembira sanane iki lho sing ngrebab senengane soda gembira jupuke. Awak ngombe. Ora apa-apa bos ra ngerti. Carane ngombe soda gembira ora iso kok. Apa soda gembira? Ha kek susu kek sirup kudune di naik soda lo dudak. Ora kuwi dombe dhewe-dhewe. Lah diombe dhewe. Sirupe dhewe. Susune ro sirup disendoki. Sendoki. Kok diglondor. Terus dikopyo ning weteng ayo wagu tenan. Padha wae. Bareng ngono terus ngene iki. Ngopo e? Aku kok ora gembira-gembira ya. Angger utangmu sah ya gembira. Iya. Iya.
ya termasuk suluke Njeng Sunan Kalijaga. Solo Kanjeng Sunan Kalijaga. Iki ngelmune Njeng Sunan Kalijaga. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat. Kuwi suluke Njeng Sunan Kalijaga nalika mulang karo putrane Njeng Sunan Muria. Kuwi ora. Piye Pak Ustaz? Kok ngerti sejarah barang ya? Lho padha. Kok cerdas utekmu? Utakmu dasmu. Ya aku gumon ngono. Gumon sebagai murid ya aku gumon ngerti sejarah. Nek ora sing nyuwara kowe wis tak vonis. Wah. Ya, ning gandeng kowe iki wong blesteran, omongane ting percotot ora masalah. Lah apa basa kramane utek iki apa? Pikiran bahasa Indonesia. Ya wis pokoke pikiranmu. Oh iya. Aja utek-uteki kasar. Oh iya oke pikiranmu. Oh, arep uteke kaya ngene iki sing goleke sandang pangan kowe ya. Iya jelas bosku padake. Ndasku. Wah. Apa? Ndasku ben ngarepku. Senajan aku brutuh kowe ndasku. Bener? Bener. Ndasi pengarep kok. Pengarep. Heeh. Soale wis adong wis ben. Demben kae malah ngunek rektore ndas kampus modal. Yo sing yo ya apa-apa. Sesuk dibenerke sing pendenge. Ya sesuk tak. Kok diulang ya ora tau nggatekke kok. Iya. Nyangking bokor kenca nane mulangane Njeng Sunan Kalijaga iki terus lagu gundul-gundul pacul kae. Oh, gundul-gundul pacul. Itu juga dalam apa jenenge iki artinya dalam sekali. Oh, ilir-ilir. Oh ya ilir-ilir tahu. Oh iya. Nek ngerti artine takono Pak Ustaz. Lah kok ora takon kowe? Jare dalang mudal-udal biwulang. Berarti nek takon padalang sing bener Pak Dalang apa Pak Ustad? Oh Pak Dalang jare Pak Ustad. Jare Pak Ustad Pak Dalang sing iso jelaske. Soale Pak Ustad yo ora ado. Wah, padha wae. Dadi meng lempar-lemparan. Yeah. Isi sandang kelawan pangan yo iku wong meleksa barna rimo ya mangga tembang kangen dados yuk.
Wah, ayo sing dikarepke ngene iki mau no. Ya iso elek, menungsane ya iso elek. Kok aku lho. Aku kok karo Pak Ustaz kok ngerti wani pira iki njur anggepmu? Lah nggih, aku lagi timik-timik kok joget lho. Langsung ngoten niku. Oh ya ora apa. Sing elek sapa nek ngono kuwi? Lho ora ana sing elek, pancen ya sindenku kudu joget. Pak Ustaz mengelingke, Pak Buan iki mengelingke. Nganggo joget. Ora nggih, paling mboten tak assalamualaikum ngoten. Kok malah joget lho. Wonten niku. Berarti elek ora iki? Apik. Sembrono ora. Iya. Nah, kowe kudu. Nggih. Enggak. Gubuk asmara, Pak. Eh? Gubuk asmara. Oh, sing ganti aku saiki. Ketularan no. Apa? Ketularan. Iya. Ketularan. Ki ya akeh banget nawala saka apa jenenge iki? HP iki sing nyuwun. Oh iya. Salah satunya ora tak waca kabeh. Ya sapa, Mak? Pepundhenku, Pak Tumiono. Oh iya. Sing anu Direktur Utama Perwita Karya. Iya. Di nyuwun bajing loncat engko Mbak Ayu sing kepareng nyekar. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Iya piyayi ana ning tresna karo budaya. Ya. Pendak sasine pendapane wayangan. Ya. Matur sembah nuwun mengko diaturi, Mak. Yo, gubuk asmara sik. Ya. Nggih, ngagem bawa mboten? Nganggo komplit. Yo. Kae ya termasuk dunyane elek wong elek kae. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur
Runanggono magawe gelari rawang Simbah Pate inggih nggir kula ingkang merpeki dhateng Anggir Antasena. Ning apa, Mbah? Wadya kula gelar papan Kurawa tumbahe ngrapi jati ngarang wae megar kaya jamur barat. Iki Pak Di Kartomarmo, yo Anggir Antasena anakku lanang cah bagus. Simbah Pate aku tak nyuwun priksa sampeyan kena ngapa kok ngetapi para sata Kurawa. Iki menika ngaten nggih, Nggir. Kula nampi dawuh timbalanipun ingkang eyang inggih menika pun Begawan Durna. Piyambakipun prasaja bilih boten saged ngendikaaken menapa ta srananipun supados negari Ngamarta menika saged mulih kados wingi uni. Malah ingkang eyang Begawan Durna nalika semanten dawuh kaliyan kula supados ngetapaken para sata Kurawa. Sampun ngantos jengandika wayah Mas Antasena menika ngganggu damel dhateng gesangipun Kakang Premban Durna. Panjenengan kadhawuhan kundur. Menawi panjenengan boten kersa kundur, sak mangke Kurawa dipun dawuhi ngeroyok panjenengan. Lah rak tenan to. Ora lidhok ujare wong daplok. Kurawa ora pisan ora pindho mesti gawe perkara. Aku niatku apik-apik ning negara Ngastina takon karo Hyang Durna. Ning mesti-mesti anggere sapa sing sowan negara Ngastina mesti diangkah patine, diangkah cintrakane. Mbah, wonten dawuh nggih. Ngene wae. Gandeng sampeyan didhawuhi karo Hyang Durna aja nganti gawe gelo penggaling Hyang Premban Durna. Kurawa nek maju aja mbaka siji, ketanggungan. Nek ming Pak Di Kartomarma mungsuh aku tak jami ora nganti 6 menit modar. Mula kabeh sisan kon maju kon ngroyok Antasena, malah aku supata. Aku poto, aku sumpah nek Antasena kalah karo Kurawa, aku meguru karo Kurawa. Aku didadekke abdi nek Kurawa nggo kongkonan ngalor ngidul suwene 20 taun. Ning nek nganti engko Kurawa kalah aja mbok salahke Antasena. Nek akeh sing mlebu ana ing IGD. IGD iki apa, Ma? IGD iki apa? Unit gawat darurat. Kuwi panganan apa-apa? Niku papan kangge nambani kok panganan ora. Wis ya wis. Aja ming meneng wae. Antasena wis nantang kaya ngono kok kowe meneng wae. Antasena wani karo wong tuwa kendarat siramu. Maju rene Pak Denek kepengin wirangan karo bocah wingi sore. Mati aku.
dadamu. Mati. Lihat bocah ngene sore ngedap-edapi cocok tumbak jebol dadamu warat. Ayo kurang landhep waduh mati aku. Ayo kamu waduh mati ya. Wah menungso ora tatanan iki panjalmane ngopo diantem nggon sirah diantem nggon dodo kok ngrasake lara wae apa kowe iki menungso apa kowe menungso apa menungso tenan lah carane menungso apa ing atase menungso tenan kok tak jotos ora males ming meneng bae kowe njaluk mati cara piye kowe jar kowe panas dhewe tanganku. Jotos kok ora apa-apa diantem kok ora apa-apa. Kowe males, kowe Antasena. Kowe males kowe. Kowe aja kaya ngino karo aku. Kowe males kowe. Iya. Duprok. Kowe iki ngopo kowe? Kowe kon males kok malah hiha. Kowe males aja kaya ngono males kowe. Duprok. Kowe saya ngene harus to, Mak. Aja saya ngene karo aku. Aku ki satriya. Aku anak pendhita kowe tak kon males kok malah hiha. Duprok. Kowe karepmu apa? Aku wegan nek carane kaya ngono. Ning ati iki malah lara. Kok kadhe malah. Duprok. Kau sik ta anak pendeta peng-pengan kok maju ora tatu ora babak kok nangis ki ngapa sakit hati kula man larang apa kula niku ngajar Antasena panjenengan pirsa piyambak tak antemi nggon rai nggon dodo nggon cengel Antasena niku males niku mboten nganti kula tantang Antasena malesa
Males aku isin. Antasena males. Mboten. Lah kok nangis? Mboten males ning ngenten iki, Man. Kula antem niku meneng mawon terus mripate mendelik ngenten iki, mendono ngenten iki, Man. Heeh. Kalih ngenten iki. Iya. Terus iki ngenten iki, dobrok. Terus cangkeme. Kula niku dingonten kene niku ati kula kaya diiris-iris, Man. Lara. Mula kula trima bali nangis. Lalah. Bejamu nger. Antasena iki bayi wingi sore sik ngandani sapa ya? Sing ngandani napa, Man? Antasena ngono kuwi iki kowe lara atimu wis wangun. Sebabe Antasena iki ngece karo kowe. Nek kowe iki anak jaran. Man, sampeyan pun sembrono. Sampeyan pun matur iso ngucap aja ngawur. Lho niku anak pendhita. Pirak bapakmu? Nggih. Nek mbokmu jaran. Lho jarine widodari. Widodari ning keleke wafat. Alias jaran. Napa nggih, Man? Domongi kok. Aku kuwi mbiyen seksi naib. Ijabe bapakmu ya aku seksine. Lho. Terus le ngandang cara napa? Ah, kowe nek ngerti golek ana ning album foto. Bapakmu isih nyimpen. Wah, glelenge ra jamak-jamak. Sak ngisoring dlamakan. Jare ibu kula niku widodari. Widodari ning sikile bapak. Napa nggih, Man? Domongi kok. Wis rasa kuwatir sok dilongkas kowe dielokke Bupati Kap. Napa niku, Man? Balapan jaran. Sok dilongkas kowe doyan Kolonjono. Wah, penyakit karepe dhewe. Nun Man, lajeng yen mrisa apa napa riyen niku dereng enten wong lho, Man. Ayam bapakmu nglidike ra jamak-jamak kok. Mula bapakmu nek nang omahku ki wedhusku tak kandhangke kabeh. Rumahku weruh wedhus kok nginceng. Jarene luwih sempit. Penyakit ora. Dul, kula waca Jawa wae. Suaramu rada seru. Ngombe sing para sehat suara kula. Ayo, ya jumeneng iki saka panjenengane sing nyuwun lumantar WA no. Iya. Panjenengane Pak Tumiyono Dirut PT Wijaya Karya. Oh iya, salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya. Nyuwun bajing loncat. Kegem keremanan panjenengane Pak Tumiyono iki bajing loncat. Iya, ngono ya, Mak. Ya karo wayang ya senenge ra jamak-jamak. Dene aku lagi bali saka taman mini lagi nang ngebis wis dibel. Kalau mayang lagi gimana? Ndak ada waktunya, Pak. Iya, matur suwun, Mak. Monggo. Gunung kicik di tengah gua tunung na ula pundung tu di
sungkur lan sungkan tadi teyang tarim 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 tarima raga wayana ngancik ngancik di negara Sunda. Ya, mangga. Ya.
khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis